Kiriman Pak Dintenan GKJ Purwantoro dening wiyanipun Bapak Pendhita Yahya Tirtapurwita Kamis pagi sekawan Maret 2021. Para sedherek ingkang kasih dening Gusti penggah wawasan kitab suci wonten ing panci menika kapethik saking Serat Setunggal Petrus bab kalih ayat sekawan dumugi sedasa. Ingkang mekaten sabdo pangandikanipun, padha marka marang Gusti Yesus, panjenengane kaupamaake watu sing urip, sing ditampik dening manungsa nanging dipilih dening Gusti Allah lan gedhe banget ajine. Kowe dadi kaya watu kang urip supaya kaagem mbangun pedaleman kasukman. Ana ing pedaleman kuwi kowe dadi imam-imam suci sing leladi nyaosake korban-korban rohani sing marga dening Gusti Yesus Kristus katrimah ing Allah. Sebab ing kitab suci katulis mangkene, sejatine aku wis masang watu ana ing Sion, watu tetales sing pengaji banget. Dene sing sapa kumandel marang kuwi mau bakal ora kewirangan. Anggone kasebut aji mau tumrap ing kowe sing padha percaya. Nanging tumrap sing padha ora percaya ing kitab suci katulis mangkene, watu sing wis ditampik dening juru yasa omah sing dadi watu tetales mau uga dadi tangguran lan sandungan. Anggone padha kasandung kuwi marga ora percaya marang pangandikane Allah, kaya kang mangkono sing dadi kersane Gusti Allah tumrap wong-wong mau. Nanging kuwi bangsa sing pinilih, imam-imame Sang Prabu, bangsa kang sing suci, umat kagungane Allah piyambak, supaya padha matakake pakaryane Gusti Allah sing ngiram-iramake. Gusti Allah wis nimbali kuwe saka pepeteng marang pepadhangan kang endah. Biyen kowe dudu umate Allah, nanging saiki dadi umat kagungane. Biyen kowe ora ngerti marang sih rahmate Gusti Allah, nanging saiki kowe wis ngrasakake sih rahmate. Rahayu kita para umat kagunganipun Gusti ingkang tansah gatosaken lan nindakaken menawa dados dawuh timbalanipun Gusti. Hosiana. Amin. Monggah nggen kita ngraos-raosaken sabdanipun Gusti panci menika kanthi ira-iraan utawi tema dadi watu urip kanggo mbangun pedaleman kasukman. Para sedherek ingkang dipun kasih dening Gusti, kita mbangun omah nganggo bata utawa batako dadi tembok, duweni lawang, jendela, payon lan wis brukut dadi omah kari nata prabot-prabote. Saben meter persegi tembok bata iku mbutuhake bata cacah swidak. Yen batako amarga ukurane luwih gedhe cukup 12 iji. Dadi butuh bata luwih saka 1000 kanggo mbangun omah tembok siji. Bata kang kanggo mbangun omah iku bata sing mati. Dene sing kanggo mbangun pasamuan utawa pedaleman kasukman iku watu kang urip, ya iku patunggilan warganing pasamuan. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti kita Yesus Kristus, kang nunggilaken watu-watu gesang menika saged dados setunggal boten sanes kejawi tetales ingkang pengaji sanget, ingkang sampun kapasang dening Gusti. Pasamuan menika nunggil
boten namung kalian Gusti Yesus nanging ugi kalian para warga pasamuan sanesipun. Benten kalian griya tembok ingkang boto-botonipun sampun diplester mati. Warga pasamuan tetep dados watu ingkang gesang. Mila pedalaman kasukman ingkang dados gambaran pasamuan menika sanes bangunan gereja. Ing pengaken pitados rasuli kawula pitados pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta radin patunggilanipun para suci. Ing kawontenan ngecakaken protokol kesehatan wanci pandemi menika, kita saged mbangun tata cara ingkang enggal patunggilan pasamuan. Nggih srana pangabekti brayat, pangabekti kelompok brayat utawi cara online srana bahan ingkang dipun sebar lewat grup WA utawi media sosial sanesipun. Dados watu gesang menika kreatif, aktif lan sanes boto ingkang sampun mati mboten saged dipun owah-owah malih. Dados watu gesang menika gambaran adegipun pasamuan ingkang terep kalian kawontenan sak menika. Mugi Gusti tansah berkahi. Amin. Semoga kita ndedonga. Mugi adeg kawula minangka watu urip ingkang nunggil mbangun pasamuan terus dados kasantosan anggen mbangun tata cara pasamuan ingkang anyar. Amin.